Bakul mah turun. Kok duit kertas? Aduh. Wah, seger tenan nih, anjir berat. Seger pol. Pol sak pole. Ya. Wah, jan baratus ya aku tambah ganteng bilang. Jan mbah tenan anak sapa iki? Bagus tenan dah kowe jebul ya. Wah, yo ngepasi pas aku bagus ngene iki, mending tak nggo VC My Honey Bunny Sweetie Surtiku. Wah, lagi My Honey Bunny Sweetie Surtiku telepon ping piro kok ora tok angkat to malah. Lho, apa ki? Loh, kok diam aja? Kamu mutung ya? Enggak, aku enggak mutung. Ya udah Nek Nu, kamu lagi ngapain? Lagi tangi turu, Mas. Honey Bunny Sweetie Surtiku, aku kangen. Ah, masa sih? Oh iya, aku ki mau cuman sayang sama kamu. Aku ki nggur kangen sama kamu ki. Hihi, yo Mas, aku juga. Karo iki sik. Aku ki meh ngabari nek aku ki mulai rodok suwing kok, rodok suwe. Soale aku meh golek ilmu sing dhuwur. Ben entuk duit sing akeh. Ya udah Nek Nu ya. Engko butuhe nek aku wis mulai tokone pentol ya sing padha nggone sing biasane kono kae lho. Aku karo tumbas sapa sasake tuku mercon ya kenek sumet bareng-bareng. Titip salam wae ya. Nggo papi mami. Intine Mas kangen lho wae. Ya. Yaudah ya. Assalamualaikum My Honey Bunny Sweetie Surtiku. Nah, yo ngene iki semangat terus. Aku mencium bau semerbak bunga. Wow. Pake, iki jane nyapok tak saung lamun ae ketoke ning ndasmu kok mubalmu mati nyapok cerita. Ngene, Pal. Aku iki wingi critane ngarit nang seberang lor kono kae. Dinggo mangkane jarane Pak Lurah. Nah, pas tekan omah, aku ngerti wong wedok ku mayu tenan, Pak. Ngapusi ya. Apa iya? Ya jelas-jelas sayang foto My Honey Bunny Sweetie Surtiku dek wae koyo pemerane Andin kok jelas-jelas koyo asa ayu apa coba jelentrekno. Hop. Meneng. Alah. Wis to, kalah karo sing tak critakne iki. Wong iki wonge dhuwur, ayu, putih, irunge mancu. Ono kumis tipis, kuwi lho sing tak senengi. Oh iya. Tenan yo. Lho ya lho. Oh, ayu banget to. Dan ya. Kae lho, Pal. Oh. Woi, Mbak, Rani ya. Tuh, Mas.
Suwun ya Lur, wis nonton videonya dhewe. Aja lali video iki dibagekno, di like, komen, dan subscribe.